lemah wayut Sang Hyang Cendra Gura rupa mangses kati angin pangsempaka prapal selo-selo kaplasat satu lumayu mangsi kagiat kagudo kang jaga-jaga bumi latar Om Titi Yuang Kololo Triyo Mandik Orojo Dewagu Ogok wonten timbalan iki kadhawuh sinuwun lawan kuwi mbilung wonten dawuh bose aja kaget rasane atimu kuwi tak timbali ning ngersaku kok iya Paduka Sinun kepareng nimbali kula kekalih wonten wigatos menapa lho Kok aja kurang pangapuramu ya kok kowe tak timbali mung mapan ana paningrat ora ana pendopo gedhe ora jeneng aku iki ngremehake kelawan kowe mboten dados menapa wonten pundi papan sauger kula menika pun timbali tatamtu kula menika sowan kula lumadi sik Kang aku tak takon sik Kang takon apa paningrat ki apa to Kang paningrat piye mau sinuwun aja kurang pangapuramu ya Gok kowe tak timbali mung mapan ana paningrat ora ning pendopo agung paningrat ki apa paningrat kuwi basa kraton paningrat kuwi emper ning empere kraton kuwi jenenge paningrat oh dadi emper emper kraton iya jenenge paningrat iya nek omahku kae diarani paningrat ngono ora ya ora bangun omahmu triplek ya amoh kabeh no paningrat ayo mbok menawa ya ora menawa ah dudu nggone keparingipun sinuwun Kok kowe sawetara candra nggonku ngaturake nawala penglamar marang negara Mandaraka kunjuk ngersaning Sang Prabu Saryapati Narendra ngawangga panjenengan ingsun Prabu Kalakarna pati-pati nggonku keyung-yung kelawan Sekar Kedaton Mandaraka Dewi Surtikanthi tak lali-lali ora bisa lali kok anggonku ngaturke nawala penglamar nganti tekan saiki iki ditampa apa ditulak yen pancen ditampa keterangane kepiye yen ditulak kaya ora ana pekabaran panemumu piye kok Waten nggih mbok bilih namung nyuwun pangapunten panjenenganipun Kanjeng Sinuwun sampun ngantos cuwa penggalipun ora kok pranatan tiyang bebrayan paugeran menika sampun wonten paugerane wong bebrayan nggih paugerane wong bebrayan ki kepriye paugeranipun tiyang bebrayan menika nek satriya karo putri nek endang karo Bambang nek dewa karo Widodari raseksa kalian raseksi nek penabuh karo penyanyi lambemu ki menengo ya lho rasa cerewet nek ora ya cindet karo dalang nek kuat lakone nek ora kuat lakone ya padu terus kaya ngoten niku ambek bilih panjenengan menika raseksa medhenipun raseksa menika mengku nggih raseksi ngono ya kok
Nggih. Ning aku tresna iki kok. Nah, nek kula nggih mboten ngandel. Ampun gugu Kang Togok. Dewa Dewi Apsara Apsari, Endang Bambang Satria Putri. Nek kula pawitane wong jejodhoan niku antarane seneng bareng pun niku mau loro niku mawon sing kangge gondelan. Seneng kalih bareng. Seneng sing lakoni bareng sing duwe anak pun. Ajeng napa? Arek sing lakoni gelem, sing tuwa entuk. Akeh kelakon dek. Ora datang Dewa Dewi. Endang karo Bambang telek. Cakep kuwi. Nyatane ya ngono kok. Enten mrene ngoten nika gegarane wong akrami bareng ngoten nika. Nggih to? Iya lho, nggih. Dudu bondo, dudu rupa mung ati pawitane. Nek kula nggih niku wau ming loro niku kedawan mikir. Seneng bareng pun. Pamane jijine seneng kok ora bareng colong. Oh. Menungso ora tata. Bogok. Yen to Panceratu Mandaraka Prabu Salyapati ngowelke lawan Surtikanti. Sepira jembare negara Mandaraka. Oh, nek Mandaraka niku mboten ageng. Nggih. Ageng negari Ngawangga mriki. Lan maneh Prabu Karna Pujangga wiwis kondhang kalok kajana priya. Aja menika mung titah Ngercapada dewa wae padha iring karo aku. Apa dadak ngenteni negara Mandaraka tak gawe Karangabang. Lah menika paring pucung ngaten nggih nyumanggaaken kok. Ora sabar ora telaten rasane atiku. Perintahno kabeh para prajurit Ngawangga krik lampit brungkat gimpul. Yen belum Mandaraka gawe bumi angus nggih monggo kula dherekaken sinuwun.